timbane ngeten niku. Leres iki. Iya, Pak De. Lah ya wis jan. Bener iki ora kadung tuh separuh ndang salah dak bingung. Lah iya, salah aku ambaleni ya, Mas. Undune malah. Lah iya. Urip pansa kutha genti gawe tanggungake masa isine gawe apa wae senadyan sesedeman mesti kasembatan Sobriana Geto. Mas Penceng nggih. Rebut 6 kancane